Sinabi yang resmi wajibkan para tamu kepada yang sahabat teman serta usulan libur. Wonten ing soto menika kepada yang marang soal wonten dengan soal juga sami para lenggah inggih menika saking Bapak Widyatmoko sang keluarga. Ya. Tamune saya Banyu Mili ya Mas Banyu ya. Mili awak jenengane sedulur akeh Inggih. kerabat ya kiwatengan wah. Nggih, ingkang ngamuku kati Bapak sinten Mas? Bapak Widyatmoko ki wong enak blobo sapa-sapa tulung tinulungi Nggih. gawe. Dadine ya sedulure akeh lho. Bener Mas, niku nandhake nek Bapak Widyatmoko menika srawungipun sae. Aku duwe parikan lho Mas. Iki kon luwih sae meneh nek iki kok aku dhewe iki terus cetha iki kon luwih sae meneh. Aku ki nek ra cetongan iki mripatku blabur ya Mas. Iya iya. Aku ki pandanganku rada kabur-kabur ae. Ora sirir obat iki. Tapi nek ndelok jenengan mboten. Oh. Alhamdulillah ya usane ana sing nek tari ki ngelokke aku meni walah koyo iso kaya ngono iki. Ora Mbak Tari mau ki ning mburi mau ngrasani lho Mas. Piye? Muni, Mas MC-ne rambutnya kaya bajing ngene ngono kuwi to. Nak yo. Sik muni iki. Aku ora tegel lho. Kowe Mas, iki tunggal dene aja tumbak cucukan kowe ngangke ngedu wae aku iki. Ora tenan. Iki nek nesu ki wah. Ngapa Mas? Iso pring sedapur mambruk kabeh kowe kok. Nek nesu. Heeh. Ayo mau meniki Mas sik MC rambutnya kok